Kadang ini anu Pak. Jadi sing mati kadang sitok, kadang loro. Rongsel maksud e. Saka 6S ngeten ya, mati sing nomor piro. Sing liyane sing kene. Berarti kena digendeng neneh ya. Sakjane kena tapi koyoke wis setengah mainan kabeh ngeten lho. Jadi sing bener-bener bosok iki siji tapi sing setengah mainan cek loro, pojok telu. Nggih. Apa iki? Iki ta? Iki no master iki. Oke. Iki no arepe ngerong ngeflip split A, split B, neng split C. So. Kan nek njem dasi. Napa? Kapan-kapan, Pak? Nek ngetan kana. Tanpa halaman. Nek kono ya jumber, Pak. Wetan. Sing njem. Cedeke sing duwe apa? Drone aerial. Aerial yang ngeten iki. Nah. Lona. Iya, jajal kembali cepat. Ini sing gak pecah sampai nanti ya. Ada yang kosong nih. Ya, apa iki? Musuhe kamerane iki kono mang blas ora ketok padang sisan. Tegres. Dalas, Pak. Tegres iki apa, Om? Kak, niki wae mriki nas iki pengen mundur naik anu naik kalau boleh lokasi Pak. Mundur los. Nah, foto yang misalkan enten tamu. Iya, tipenya iki lak dadi to. Tamu kristal, kristal iki. Kayak ngene wis. Kene yo. Ya. Soale biasane mrene kan tiga pada. Tiga nih. Dilok sik. Basecamp quick shoot drone simpang 5 kene ya wis api lah sing tak. Sing di poin. Betul, cuma halangane kurang. Wes jarake digawe piro? 50 ya. Halangane. Ya. Nek niki kan anu to, Pak. Heeh. Itu poin minim lho. Sik masuk. Terus start ya. Yo, aku yang rekod iki. Ada yang mau ngomongan ini loh. Oh ya wes. Terus mau langsung start ini langsung rekod. Nyaput sawang barang. Enggak usah nyawa. Enggak usah nyawa. Enggak usah nyawang berarti ya. Sawang gini. Ojo. Gue hilang nangis. Om. Ojo. Masa pengaruh aja? Pengaruh. Enggak, ini cili kok selawai yang beri. Nanti tau kak Ijo. Tapi saya tak keberongnya. Waduh. Cakap meter. Duh, wih. Aduh, lumayan. Lagi kumpul ya? Lagi kumpul. Wes. Halo, Pak Ahmad. Pesawat kembali. Ini no. Ada Om Reco. Halo, Om. Sang DJ. DJ. Tukang solder. Oh, tukang solder, siap. Karo kae. Pak Ahmad. Jolali. Mami. Mami, iki Mami ya. Mami. Disebut Mami, jangan lupa. Subscribe. Oke. Rame. Nek kuate nek opo-opo langsung datang aja. Searching di Google Map Bengkel PV. Oke, siap. Promosi. Promosi iki. Ditane. Ja. Rang dur ya. Beh, dukur nae lho. Opo beh. Dikane ya to. Kan selawi. Berong gua. Ketuk plus atau gambar tapi kotak di sekitar subjek. Oke. Okay. Tinggi gini, Pak. Asik. Ini freestyle bundar ya, Pak? Freestyle ya. Oh, freestyle ya. Mami freestyle, Mami. Siapa? Siapa? Om. Droni. Start. Siapa? Cewajak, wes. Siapa itu? Helikopter. Minimal 50 cm. Asik, freestyle mundur kadek-kadek remote ya. Sopo neh sing arepe ganggu lho. Kan panjangnya suka senengane ngono kuwi. Heeh. Ya. Pak ceplok-ceplok kan gak loro. Gak loro. Rendek siwa. Hah? Rendek siwa. Heeh. Pak nek ngerti drone militer. Aku pakai helikopter. Antar berdua. Kita saya kok jawab drone. Tik, paten remote mumpung dhewe. Sama kayak Google. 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 Balik enggak? Balik. FC-nya. FC-nya.
saiki sing sing munggah ngok ngono kae apa jenenge? Apa? Roket iki lho, roket. Wis gak aku delok jalan ngene iki wis. Aja dhuwur-dhuwur lah. Iya. Nek set mau manut. Iki kan ciri khasku. Pi Om, rasane Om. Ora ngedrift blas. Loh, Kak Anas. Lagi review iki kae. Iki settingan profit baru. Iki nyetengan unit tok, Om. Oke. Nyeteng apa? Sing geser-geser tok ae. Nyata geser-geser itu. MPU ini. MPU itu maksudnya. Itu PMI. Arduino itu. MPU 6000. Iya lah mati nih. Bes mati. Mati kan. Kontennya apa nih? Ah, maghrib. Gimana Om? Masih sih Om. Minum 5,5 karo 6. Iki sing mahal. Terus. Ini yang mahal SC-nya. Maghrib meduk-meduk untuk SC. Serius, Pak. Tapi enaknya aku kopter